ngombe bareng, oh bener ngombe sih. Iya. Wong ayo, orang ngomong apa? Menungso ki orang nggo ngombe ngorong telah. Iya, ngorong ki ngelak. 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 Yo, silakan mimik dulu. Ora arep ngemik. Nggih. Pengen tak miki. Iya, iya, nata. Iya. Mbok mau ketno ki omong, ketno ngejak padu sebulane gara arep njaluk mik to. Iya, ya ki lho ki. Wong liya tawani bapakne ora. Ayo Mbak Tatin, wah cah aku wis kangen suarane ngopo? Eh? Aku wis kangen suarane. Suarane apa apane? Suarane ora kok liya-liyane. Nek kuwi mono wis genah ndelok ning YouTube wis ketok wah. Tapi kan urung ngene, urung makno jejer. Hah? Urung jejer. Nek jejer aku kathah adoh banget ta nek. Ya ora lah.
jas moro hari mambi segar nombok ya. Mas merah pola warna kono aro kene cek bres. Piye mbokmu? Piye apane pakmu? Suaraku lho, suaraku piye? Apik. Wis kaya swargine pasekan. Wo. Seneng delok, seneng aku ki ngapalke we, Pak. Iya. Ayo bot-bote sowan ana ngersane Pak Kusnanto. Ayo Pak Haji Kusnanto. Ayo. Nglipur para warga ning latah pakem Sleman kene. Sandangamu kok nyetil tenan, weh. Sowan priayi agung iki kudu sing oh, kemeja. Witurani mlek wingi to. Ha iya. Abing-abing. Ha iya. Kaos kakine kaya Jet Li. Iya. Ha iya. Aku tak ngrungokke suaramu, Mbok. Aku kok wis suwe ora tau krungu suaramu. Kangen aku kangen. Iya. Aku dhewe ya wis gatel iki arep nyuwara. Iya. Kene tak suarani. Wah. Bojone kok disuarani. Heeh. Kanggo iki suarane bojoku iki sing pahjan banget arume kaya suarane Butarni. Heeh. Ya. Awas becane. Awak mami kok melayu barang larasane. Iki kudu dicek sik. Iya, karang wis suwe ora nyuwara iki ya dadi rada kleru. Iya. Ayo biasane kowe nek arep apal larasan ki gentir pok lebur terus tak ombe. Iya. Ning iki sak kendangan ki mau lali dadi larasane lali. Ya iya.
aran tulus mangestu ing ya apik apik ning nglali cakepane berikute wo kuwi gek kepiye nek ngono kuwi ya wis iya aja kawe wirang pe rampung sepuluh. Ya ya urung rampung kok ya wis alhamdulillah iki arep kepareng matur. Bengi iki awake dhewe sowan ana ing tlatah. Tlatah ngendi Pakmu? Dibuka sik amplope. Amplop apa anu? Apa iki jenenge? Ulem. Ya, undangan. Ya. Acarane iki lho, Pak. Ya, sik tak goleane. Iki bengi iki ana ngendi to iki, Cak? Pakem. Ning alamat lengkapnya kok ora ditulis yang gini ya wis ora apa-apa iya bengi iki awake dhewe sowan ana ngersane daleme keluarga besar panjenengane Bapak Haji Kusnanto ngono iya bengi iki kanthi adicara dalam rangka ya kuwi walimatul khitan supit Pakmu iya ya kuwi panjenengane Mas Fatan Nabil Azwar Madani kuwi putrane Bapak Azwar Rahman Madani SEMSI dalasan Ibu Tias Tenti Kusmandari SEMM weh priyayi ya iya mula aku suwan rene iki ya klambiku ya ora mung waton ora mung asal-asalan ora kambi suwek tangguh kuwi ora. Ya. Kelawan karo kok kelawan kaya wong rabi kelawan daup kelawan nah, iki sing disupetke iki karo sapa? Sing disupetke kuwi ana Mas Fatan Nabil Azwar Madani karo Mas Kenan Albi Putra Kus Hidayat. Ngono ya. Putrane Bapak Rohmat Kus Hidayat SI KOM dan Ibu Ariska sarjana ekonomi. Kok sing apa titele sing dhuwur mau ora diwaca? Ora apal. Lho. Aku sing tak ngerteni iki ming sarjana ekonomi tok, jangkrik SE iki kena sarjana ekonomi. So rencanamu ki arep ndek gelar apa, Pakmu? SSN. Weh. Apa sarjana seni? Weh. Iya. Nek kowe aku mau kepengin duwe gelar kloso, wah. Jari ini tanpa bantal, tanpa kloso. Ora saiki kaya gatel orangku kloso gatel. Iya. Matur sembah nuwun. Dalu punika sowan wonten kersanipun Bapak keluarga besar Dr. Andes Haji Kusnanto dalasan Dr. Anda Hajah Sudaryatun MPD. Iya, matur sembah nuwun sangat mugi-mugi kanthi ati cara wonten ing dalu punika
panjenenganipun Mas Fatan Nabil Azwar Madani kalian Mas Kenan Albi Putra Kusidayat ingkang sampun den supetaken ingkang sampun dipun dhaupaken ngawur. Dhaup ki wayah supet beda. Nek dhaup ki wis bar supet kari ngecake. Ya. Nek supet ki sak durunge dhaup kuwi jangkane isih dawa. Ngono makmu. Ya. Nek kowe wis supet apa urung? Oh kuwi kok. Senengane ora. Iya. Mugi-mugi nalikane pun bincang kelak akan menjadi anak yang berbakti pada kedua orang tua. Amin. Junjung derajate wong tua migunani tumraping agama bangsa lan negara. Ya, bar supit ki poso kudu ora kena ana sing bolong. Salat ku yo kudu limang wektu kudu selalu nglaksanake, selalu nindakake. Ya, heeh. Poso aja nganti ana sing bolong sitok-sitok. Oh, ya. Bener kuwi. Oh iya. Iki kejaba mung ngawake dhewe wayangan bengi iki, Pakmu. Iya. Mambengi uga wis diadani ya kuwi. Dianake ya kuwi acara pengajian penyane Gus Miftah. Oh iya. Aku ya janjane iki ya di janjane aku bengi ya rene. Iya. Ning gandeng aku ana agenda latihan nggo iringan bengi iki ya. Nuwun sewu izin kanggo keluarga Bapak Haji Kusnanto. Oh iya ora apa-apa. Karang kesibukan ki dhewe-dhewe kok Pakmu. Wae ya. Uga mengi ki ana bintang tamune Pakmu. Sapa? Ana Mbak Tatin. Oh ya, mau aku yo ketemu Mbah Waloyo jane ning dalan potongane Mbois. Karo Mbak Un ning kene tulisane Mbak Un ning kenyataane Mbak Suhin. Oh ya. Ora ngapa. Iya. Men ketok enam. Wae ya. Tim aku rung weruh kliwere Mbah Waloyo iki ya disepoti. Iya, sing klasik-klasik wae wis sepuh aja disrampati ndak gejegung. Iya. Kok kangelan merban, Mbah. Iya. Kowe iki urung-urung kok wis ngece. Ngece ya ben. Iya. Engko Mas disepoti metaraman, Mas. Duduk, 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 duduk. Duduk. Ola kae. Wah. Bedane seragame. Alah, piye? Suwe ra ketemu ki mundak lemu. Metu-metu ngidak telo pendrem. Ayo kuwi sing jaipong kuwi kaya. Ha iya, kimpul ya ning telo pendrem wedi kesaing terus diguwang. Ha iya. Wilujeng dalu Mbah Waloyo. Wilujeng dalu Mbak Cange. Mbak Cange sapa? Sing nyuwara aku. Oh, Sugeng dalu. Wah, sapa to ki? Kamdi, Kamdi, Kamdi. Oh, kenalan sih, kenalan. Kamdi. Anyaran iki. Lah iki sing ditakokke bojone Cangik iki sapa? Kamdi. Oh, iki, iki. Biasane karo kuwi bakul apa ya? Eh? Bakul apa? Wis bakul apa-apa aku apa-apa tak doli sertifikat, tak doli kabeh. Oh, nyindir aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang pengajian balai. Dan jauh Pak Haji, matur sembah nuwun pun timbali ngerti nak aku sesuk ki pipil. Dadi ayo ngono kowe pancen. Pripun kabare Mbah Waloyo? Alhamdulillah isik. Isik obah mamah lah. Yo karo duit ki isik genah. Kedah disyukuri. Nggih matur nuwun pokoke. Sing penting isik iso ngene iki kula mbeteming dhewe kalih bojo kula. Kalih niku putrane to sing niku anak kula niku bojo kula. Wah lah kok semonten niki to. Nggih. Wah nek jane ya ora jarak ming ngarep tak nggo sepel kok dadi kaya ngene iki ya. Kok ngarep nggo sepel dadi ya. Ha iya. Kalih busuhin kalih Mbak Tatin ditimbali tae kok ditimbali. Saiki kok saiki malah anyep. Terus lah anyep. Mbak Tatin risan. Yo maju kene lho Cahayu kene. Maju ning ngarep. Ayo nek maju ning mburi nek jenenge bedrosol. Kene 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 kene. Awas kok ngidak. Telo pendem. Lah iki kok loro to, Pak Ne? Endi? Ki. Oh kuwi lak. Ayo nek siji sanglir to. Sanglir. Ora iki panganan kok nganggo sanglir. Ayo nek siji gandil supaya ne genep. Wah, jan ngapunten sak durunge akeh nah aku matur to, Pak Ne. Napa? Jan aku nyerik-nyerike. Lah kok bentuke kok sampean to?
Iki we mending ming abang polos. Rambute ya padha. Ha iya. Klambine ya padha. Ning nek aku aman Mbok Suhin. Huh? Aku ning dalan ora semelang dintop tawon. Lah nek iki roh madune tuh dicepi tawon. Niki. Nggih. Wis ora apa-apa. Lah klambimu ya kembang-kembang kok ngono to. Kembang-kembange sing cilaka iki. Kaya kertas kado anak-anakmu ini ora apa-apa yang putuku saya ngilakani ngapa biar ngapa ngotang atung aneh wong ngomong ke lato-lato tapi ya duwe lato-lato putuku anaknya iki yang siji aku turu penak-penak lato-lato hilang aku turu langsung iki lato-latoku terus kurang lato-lato kurang gak kemenge kok ayo legerat serone rakaror bengok-bengok lah kan ming jupuk lato-lato kok bengok-bengok gini apa ya lato-lato ini kan anu anak-anak putu ini kira lindelnya sak gong-gong gak kuih ngantuk langsung geletak nih di lato-lato putu ku wah lato-lato ku lah kan bener-bener jupuk lato-lato toh lah ngapa kok iyong-iyong kan mepet kini gitu jadi mentu toh kayak gini plastik ah orang baik apa kamu ngerti aku deka orang yang ngono kuya bus orang yang kono gonan itu di kanari gon jempol. Iya tenan aku juga melan nenek dalih lato lato saya genah toleh orang gak bisa sarane bah lanang aku. Dalam belalah lato lato nih jauh warnane coklat pon. Aku nih bah kenapa? Disimpan bah wedo aku nu. Orang baik. Saya nyimpan bah lanang dengan terus. Kober kober men aku nyimpan. Iya matur nuwun pokoknya. Oke. Atur wika irian. Atur akan gula nuwun. Ini nak ke tengah nak. Gini tengah dok orang jeru kok. Biar aku ngelir ke tatin ki pola kur. Ngapa tak? Ngelir ke tatin ki sesar. Lah ngapa? Nek biasane sesar ki rak ngarep iki nggon geger sing di. Kok nggon geger ya? Ora jangan balung to. Metu kaya lele kae ning ya ora apa-apa. Sing penting urip. Sing nyatane saiki iso bedugruk sebenere. Alhamdulillah sehat. Kudu disyukuri. Nggih. Iki acarane bengi iki napa mbah anu Mas Kamdi napa? Heeh. Bali matul kitan utawa Rejang Hernowo Supit lho, Mbah. Rejang Hernowo Supit, Rejang ki ngiris, Her ki banyu, Nowo ki dalan, ngiris dalan banyu. Lek nek sampean ben diris ora, Pak nih? Oh, lantek. Ngenamu diris ora mbiyen, Pak. Takonmu ki lho, kok aneh-aneh. Ora jare jaman biyen ki ana sing dipotong eneng sing ora. Ngene. Ngene bapak jepit kelawang. Ora jepit kelawang cokot ke kiri ya kan. Kowe milih ndi? Jepit kelawang apa cokot kiri? Wis milih kowe. Oh karo kok sia-sia. Aja. Mulane kok bentuke amburadul. Weh. Injil derek dedengoke mawon. Iki dipun kitanaken sinten Pak nih? Pacaran no. Diwaca. Lah kok mau ngatur. Sapa? Sapa sih? Eh diwaca rasa. Iya, menika Mas Fatan Nabel Azwar Madani. Woi, Asmara. Terus ya. Karo sapa? Menika putra Bapak Azwar Rahman Madani SEMSI dan Ibu Tias Tenti Kuswandari SEMM. Terus ngisore diwaca. Ngisore ingkang dipun kitanaken taipun supetaken bagus Kenan. Lah iki lho Kenan Albi putra Kus Hidayat. Sampun kasembadan kali sing sambi kula wit donga pamuji Bapak Ibu sagung para lenggah para rawuh kakung saha putri sagata putra bijang cepet ageng pinter migunan itu meraping bangsa negari agami bekti kalian tiyang sepuh. Amin. Jane Pak sing sampun iki wayah nggih Pak keluarga mugi jumbuh ingkang ginayuh sembada ingkang denjo rahayu Kang Kestu basuki Kang Kesti kecandak menapa ingkang dipun uyuk gajah ing pun dipun ginah. Kok entek. Nafas buatan iki. Kah aku nafas buatan nombok banget ya. Ya ora sah nganggo kuwi. Lah piye? Liyane wae. Pompo wae. Iki mau Mas Kenan mau putra bapak sapa? Iki lho wacana sing isor aku nek maca ngene iki ra pati cetha. Oh ya, putra bapak Rohman. Rohmat. Rohmat Kus Hidayat SIKOM dan Ibu
Aris KSE menika putune Mbah Haji Kusnanto. Wayahe Mbah Haji. Wah, nek saiki sing jenenge sunat utawa supit iki gampang. Lho kok gampang? Lah Yesus kan saiki nganggo dokter lho. Heeh. Dadi ora kaya jamane sampean biyen. Pamane mengene iki to. Iki apa iki iki? Duding ngono lho. Oh, ora kuwi mbayangke otak supit e pamane. Niki disuntik cus terus wis menangi terus jemprot terus tel wis mulih celonowan. Aku biyen jaman aku urung ana dokter. Aku soalnya orang ngerasa ke, aku ngerasa ke, gak tuh biar nganggu selintru nih buat ngono, aku lungguh kursi nih di pangku bapak, bongin nangisor nih nakonnya aku, sok naik gedir dari orang boleh tentara, tentara apa polisi tentara apa polisi, wis kepepet apa apa gelembar, terus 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 wes leh, lu kok dereng aku nih bapakku sih, wow. Iya. Kok iso? Lah kan aku dipangku. Soale nek jaman biyen ki nggon petengan kok ya. Ora, aku rak dipangku bapakku. Oh. Nah, bong iki nakone aku ki ra rada dengangak ngono kuwi ngene nganu kuwi rada kepiyen. Aku yo mbaten, Pak, lah kok kowe yo ora nganggo apa-apa to dadi. Ayo. Kowe mesti le supe dino semua. Ora. Lah, kuwi bangun jam setengah papat esuk. Lah iya dino semua. Heeh. Ya kuwi bar-bare iku mulo. Ya, pokoknya ikan bakar dari dedungo dari mengatakan mawon, pokoknya pun harus pokoknya jeneng supit iya si ngono kuwi terus saya ini sedino orang dino mari, aku biar kuwi nganggu sarung nganggu cengkal kuwi sepet dinaik pring terus gua anjel ngene iki. Gak cara nih melaku biar. Orang melaku. Masalah gua sepet orang sadi praktek. Lah kok data takon kuwi, uang dia mau ngikok ngeyel iki cengkal toh. Terus cara nih. Awas, iya tau tak benak ini weh, nyenggol gue tak benak ini orang sama benak juga terus melaku ini ini orang kena ngelangkai telek ada apa? Gendelen pak, aku kan mau wedok tau gendel ini piye? Weh gendel gue telo diparut terus? Dinai gula disandrati terus digoreng. Nah, kayak menggleng jenenge. Kuwi ra entuk nglumati kuwi mau. Ora entuk nglumati. Lah, dipesenke pokoke nek kepengin cepet mari, nek ana pitik balangen terus bakaren. Mula suprene aku kuwi tetep anggur ana pitik tak balak. Ora nek iki aku takon tenan lho Pak Ning. Nek tenan. Nek pitik wis dibalang dibakar, kuwi pitik iki dipangan apa dioles-oleske? Lengone. Lengone iki dioles-oleske batuk. Ya saku tutupu. Ya nggon luka kuwi. Ya gur sing nggon. Lah sing lara ki kan dudu nggon bathuk. Gur sing nggon kepentingan kuwi mau kok lumun. Gak tak ngomongke kok ngono. Lah takon saleh kono praktek ya nak ya. Piye to aku ra dong sing dilelet iki apa to jan? Alah. Ora kok dadak nganggo pitik. Liyane pitik ra ono apa piye to? Kok anggur nggon kono kok lemu trakon. Lah kan aku wong wedok dadi aku ra ngerti. Nah, penasaran. Lah wis rasah kuwi kepentingane wong lanang ora rasah dadak diloleti wis. Eh Mbah, ngene lah kuwi arep kepentingane wong lanang sune Mbah Tati duwe anak lanang lho. Kuwi ya perlu ngeren barane ya nek sing nguguhke ora. Diprenggake piye-piye kok ngejal ora. Ya, niki gandeng komplit kalih anak kula, kalih bojo kula, nderek mangayu bagyo, kalih nderek ndedonga, kalih matur nuwun. Nggih. Kaipun monggo terang. Sing meresani kata sangat. Lah iya nyat wayangan sih. Mboten tegese iki kabeh ngasto gelaran ki Mbak Kyai. Oh, iya. Madhep rene. Oh, menika sampun dipun sediani kalian yang keng hang mengku gati. Pokoknya menyanyi pun Bapak Haji Kusnanto menikah wes orang ngecewakan. Oh pokoknya disedia. Ya. Pokoknya sto bawero wes pokoknya itu menikah jos tenan matur sebab. Ini kayak aku nengenin seminggu rapo pokok wayang. Lah kon ngopo? Lah yang ngusung-ngusung ngopo toh. Pokoknya pun anu mbok cange wonten pamdutan-pamdutan mangke pun sendikane menawi saged menawi dereng nyuwun ngapunten nggih. Iki dalange kok ikete kaya ngono ta? Apa ora entuk aku nganggo iket kok ngene sithik? Kosek to aku ora sanes susik. Ngopo? Kok ketoke kaya jengat ngene lho yang buri. Jengat apane iki ya dasare ngene iki. Kok sirahe sing ora cocok ya? Ya dasi. Dasi ora sah sirahe mbah. Aku ra wani nek muni karo dalang muni ndas iki aku ra wani. Lan pi wis bacot to. Kan arep cilik e lenggah ning isor blencong iki ki dalang. Oh iya ki. Dadi ora oleh kok kowe muni ndas. Aku ra wani makane muni ndas iki ra wani. Malah ping 6 kowe ketoke. Iki nggih sugeng dalu
iki jane arep Mas Mas Yusuf wae ya, soalnya aku ora kenal ning Kelambia Bangi sapa ta iki. Aja kenalan ora. Iya. Kembarane Pawalo ya. Kaya Mbak Niken iki. Endi? Kuwi. Iki lanang ya. Iki lali seling ngene-ngene lho. Lah ya keturunan Cina ya dadi. Oh, ngono. Jenenge Leng Taiwong. Leng Taiwong. Kamdi meng keturunan iki nek. Sopo, Mbak? Apa jenenge? Leng Taiwong. Leng Taiwong ya apa? Liceng suwe. Iya. Mbak bile wonten mawon ditan lagu Mas Iso. Nggih, niki enten anu. Sugeng dalu Mas Da saking Mbah Walkito nyuwun lagu Dadi Ati sing nembang Mbak Mega katur putra-putraku. Muga-muga padha sehat. Amin. Salam kanggo Mas Kelik kalian Mas Sigit. Ya. Terus enten menleh iki Wilujeng Dalu Mas Da Yusuf kula saking PT Brintika Sukses Glove. Nyuwun lagu Sambel Kemangi Podang Kuning Setia Tuhu matur sembah nuwun sawer 500.000 pas tanggal 4 bulan 2 wonten dalamipun Mas Gatrot Prambanan wingi matur sembah nuwun ya. Assalamualaikum Wilujeng Dalu Mas Da kula Bapa Suratno PGRI Jawa Timur nyuwun lagu Pepeling mugi acara dalu niki lancar amin matur sembah nuwun 200.000 transfer iya iya. Sugeng dalu Mas Da kula Pak Mul Daraman Piyungan Bantul nyuwun saping gunung Mbak Mega sing nyekar transfer 100.000 niki mau ngenten sing gun WA niku kathah sing dikirimke teng kula sing ditujokke Mbak Tatin ya sik tak goleke WA-ne soalnya iki sok ketlingsut ya iki dhuwur dhewe saking Mas Gatot Purnomo Malang Jawa Timur saha para kanca alumni IKIP Pakem tahun 67 sampai 72 Sugeng Dalu Bucange nggih Sugeng Dalu saha Mbak Yulimbo Mbak Yulimbo ora melu ya Sugeng Dalu ki Mbak Tatin nggih iki sapaan dari Mas Gatot Purnomo nggih Sugeng Dalu Mas nge. Gatot nggih gitu terus ana neh apa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam Sugeng Dalu katur Bapak Dr. Andes Haji Kusnanto saha Ibu Hajah Sudaryatun ngaturaken nderek mangayu bagyawit kitanipun ingkang wayah pun nak fatan lan nak kenan mugi-mugi ingkang wayah kados putra ingkang soleh saha bekti dados putra ingkang soleh saha bekti dumateng eyang saha rama ibunipun amin matur sembah nuwun Sugeng Dalu lan Sugeng Amirsani katur Budhe Madilah Mbak Nani Om Tolo saha keluarga besar Dusun Labasan Trah Mbah Parto Karyo mugi-mugi sehat pinaringan sehat walafiat amin matur sembah nuwun nggih niku seperangan beberapa pamundutan kalian salam-salam kagem para sederek-sederek ana neh ora pakmu ana nyuwun lelagon langgam putra Nuswantara bawa dandang gula dawah langgam putra Nuswantara dandang gula iki ana cakepane iya ana cakepane iya terus ana neh matur nuwun Mbak Tatin lan Mas Dalang Yusuf Ansor iya mugi-mugi panjenengan pinaringan sehat wal afiat saha laris jawipun amin matur sembah nuwun iya iki ajeng sing dhisik pinangkani nderek gimana niki anu saking Bu Gatot ya ya ini ada 3 amplop dibagi 3 Eh. Ya. Lagu matur sembah nuwun. Kowe njaluk dhewe. Iki jatahku kok ya. Kurang amplope tak jupuk agek PN yo amplope. Kok sik iki wae kan. Jane kurang. Wonten dandang gulone aduh. Dandang gulo nggih. Nggih menika menika Bu Gatot ingkang ngersakaken. Nggih. Ingkang peparing ngersakaken lagon menapa? Apa mau Mas dandang kula? Putra Nuswantara. Terus mlebet wonten Putra Nuswantara. Engkang pun dirian kula manut Mas Yusuf. Sing niku riyen mawon sing diutamake kuwi sik Pak. Oh nggih. Sing wis kontan iki lho. Kok aku kontan karo kredit. Lah ya pekewuh kok jane. Ya ngono wae kok. Ya Mbak. Monggo. Bawani. Buka catatan dulu ya ora apa-apa. Soale iki ngono dikarang kalih. Oh. Cakepane piye? Mboten karangan dhewe ora kok anak kucing. Anak kucing. Kucing dandang gula menika. Iya. Ayo Mbak Tatin, wah cah aku kangen suarane ngapa? Eh?
Aku wis kangen suarane. Suarane apa apane? Suarane ora kok liyane. Lah nek kuwi mono wis genah ndelok ning YouTube wis ketok wah. Tapi kan urung ngene, urung makno jejer. Hah? Urung jejer. Nek jejer aku kacak adoh banget lah nek. Ya ora lah. Heeh. Ya, monggo. Mayan. Mas Sulis muni mayan. Lah kuwi luwes saka lumayan. Masuk nek. Golek iya apa Pak Ne? Alah aku mau ngidak tole pendem saiki pines lho silakan. Kok lagi nek mlaku kok iki ngemet. Iki lho nek ora percaya iki lho delok iki lho. Wis sing salah sapa? Berarti aja ron kek ana telo wae ben ora tak dengerane cangkir wis. Ha. Mending bawa danang kula nggih. Nggih, mangga. Tentu kalian kalian kan garwa kang sampun ngita nake kekali iki ternyata iki sing dikitanke iki loro to Pak Ne. Iya. Lah kan mau lo diwaca dua lho. Lajen. Nanggap wayang telu puniki mukia dados putra perang kang sarwipi nunjul iki sing nampa amplop iki dong apa meng dom. Lah kowe aku iki ngantani ngene iki. Kok campuri suaraku malah tambah elek. Aku iki nyebut kowe ngene ngene. Ya ngene balekke aku sing nembang. Lah aku sing ngerti kowe iki kekuatanku iki tak nake kowe lho. Nek ora ngono ya berarti ndongake. Lah yo ana suaramu wis bedo ora tak pentelengi kowe. Halo wis disulingi saka kono. Bagya mulia kang cinangka. Jumbuh kang kinayuh dadi kang kaesti sulinge sulinge ngopo sulinge arep jaluk jatah tulit-tulit wong suling ora nganggo seragam dadi putra sembodo kang sinedya menika kudanganipun saking eyang kakung kalian eyang utinipun ngirano sulinge iki nyelani mak slemong ngono regeng ning bedoh semingkir mega nggih wah jan suarane apik ya monggo Mbak Tatin nggih menika kalian ibu ya nanti ya monggo kene tak dongake saka kene ya ya joget ta ngesahke kuwi mau lho putra nusantara kok dijoget wae ya ora apa-apa ya ora apa-apa wong ya nampa kok lha kok ndedonga eh mbah ya jenengan mangki padha karo wis ndahar gaji juta wah mbah kene tak ndedonga aku ki nek ndonga ngene bayar 2 juta ra gelem iki ngono wis 2 juta apa wis ndongake awake dhewe wae mangga iya mangga pincar nang
mbok ya sing bareng kancane. Lah aku mah gaya maido. Lah kok maido pripun to? Mu yoga le sepal perang-perang taun apik kok ngene kok. Eh. Oh, lah karepmu ki dhewe kepiye ta? Lah sing bener piye? Heh. Ora krasa maido. Awas le sedik kuwi sing pernah tutupi. Kalau putumu kae. Kok malah jebok latolatamu. Ma. Kok disabetke lho, Mbah. Disabet kuwi tekrek ngono. Ana wong kena resleting wilorone ra sebene kok apa neh disabet. Apa meneh disebrut. Nganu wae apike dislentik wae ya. Oh iya. Wah, nganti kaya jan. Kan kurcili nek slentik tik ngono lho, Mbah. Nganti kaya janaka nyelentik. Ya ya, aku gemes wis karo Mbah Waluyo iki dadi pengen nyelentik ginjele. Jangan dong. Aduh, ayo. Iya. Mbok coba men kompak wong telung omah dhewe. Kayak Jakarta ora iso basa Jawa kon puturan Nusantara. Aduh, nunu. Lho kok. Iya. Sing ngendang jan tangane nganti arep potol. Apa? Sing ngendang. Eh, tangane arep potol. No. Potol. Lah kowe mopo? Aku muni potol. Krungu. Ngono apa? Rompol. Oh, aku pengen budek ora rompol. Pa, pa. Ya, wis matur nuwun menika mugi-mugi sampun dipimpinan kami. Nggih. Mula Mas Dene malah dong apa to tal. Iki lho sindene Mas Yusuf. Lah yo ben sinden-sinden karepe ngarak arek ngopo? Arek ngopo? Lah yo arek ngopo? Ngomen sinden. Heh? Duwe ra? Duwe apa? Ya duwe. Duwe ya wis meneng wae cah cilik kok. Alah meneng wae yo. Mudeng padake ra. Kene iki nek kedang kula. Wong cilike yo kuat ngangkat gunung lho kuwi. Eh gitu. Iki. Kayak gunung iso loro ngimon. Lho ngimon ngene apa rasa ampuhe. Kuwi papat lho malah po 5 e. 6. Kek nek 5 kuwi wong pira kira-kira? Eh. Gunung Mayang iki kok wong pira? Oh, cah cilik yo. Gunungan. Cah cilik ora gedhe. Cah cilik aman gunung-gunung. Sampeyan ki arep ngendi kok apa, Pak Ne? Aja mejen ngono kuwi to. Nah, aku ki ngrungokke medhe engke. Mari kok piye arep melu ngangkat gunung kok piye? Mbok iya. Halah. Kok mbok iya? Ayo aku ki sembrono. Susuwe kok mangkel. Ming nunggu kesimpulane padha engkeling-kelan ki apa yo aku kok melu. Ora ora. Dadi ngegangi. Ora. Bat? Ngerbab. Iya. Jadi mendingan sampun. Sampun dipun pinangkani. Pinangkani setunggal lagu terus menapa malih. Ki mau sing saking Mbah Wal kita ngrusakke dadi ati gelu sawer. Nggih, Mbak Mega. Heeh, Mbak Mega. Dadi ati men direwangi dikancani karo Mbak Tatin kok ya. Iya. Wah iki PLBR iki. Pegang apa iki wis napa bayaran kok pegah. Lah kan Mega kan punyamu. Lah yo bodo amat, tapi kan sing penting yo jenengan ngewangi. Kan golek yang cali iki sing penting awake dhewe ngadeg nang kene iki lho. Sepoti wae Mas yo. Hi. Muri to aku mau ora disepoti ya. Alah ora usah. Gegeden nyepoti semono. Oh, gede tak kempet tenan. Ya. Thank you.
lujeng dalu Mas Da. Oh ya, lujeng dalu ki Dik Meka. Iya. Iki beda rembugane iki. Oh iya. Bentene pripun? Lah iki mau wis gure yele-yelan wae. Heeh, nek iki ra alus. Sing apa? Kom, waduh ya serepot nah. Men dicak ngomong kowe karo nyenteri. Kok nyenteri pripun? Belum mripate ngapa? Oh, dasar iki ngono kuwi kok ya wis watake dhewe-dhewe. Ayo aku kowe. Wis dicak coba ke putune dicedhaki. Aku alus kasar, alus karo kasar iki gumantung lawane. Nek lawane kaya ngono kuwi ya diagali wae. Aku ya tergantung lawane. Ayo ngapa? Ayo ngapa glut tapi. Ayo, ayo. Eh, ayo. Orang mbok ya ora kaya bapakku ta. Kok kaya bapakmu ribut terus kok. Ya lah bapakmu sok ribut ta. Heeh. Lah jenenge iki ribut ya no. Wong nang omahku teng klothek karo sing wedok ora ambine mergane ribut. Kalau ke bocahe. Wong iki nek ora disuhin. Lho kok disuhin? Ora gatok. Randa isin suhin. Oh iya beda. Wis tekan suhin iki ya njur. Iya. Ayo nduk, gek bawa. Larase PLBR. Pelok barang. Pelok barang. Ya singkatane kan PLBR. Iya. Kaya ora. Paitane wong arep omah-omah. Ya apa? Wong omah-omah iku kudu ana garane. Wah, iya genah ora ana garane masa. Aku nek sampean ra ndek garan aku ya omah. Ah, kuwi. Crap-crup ora, wis ana ora. Lho kok crap-crup? Garan iki tegese iki wong urip iki kudu ana garane, men kukuh. Mati muro barumu lambemu beda. Sing dimaksud Mbah Waloyo crap-crup kuwi garane sing dicelap-celop. Ayo nduk aja ngrungokke kae. Kuwi mau napa e, Mbah? Nah, aja rasa dirungokke. Sing bangsa clabru rasa dirungokke ya. Oh, ngene iki lho, aku ki nek liyane do rembukan sing kaya ngono ngono kuwi aku ki gur meneng nek pisan muni kaya ngono kuwi. Hmm. Pisan muni ngalah-ngalahke mercon. Iya, ya. Kuwi bener. Dadi wong arep omah-omah paitane kudu bondo kudu rupa. Kuwi jumbuh karo kahananku. Dadi aku ki ngrabek dirabeni Pak Demu ku ya wis ora bondo. Ora rupa. Kangge apa? Amung peksi pawitane. Mahar. Peksi. Mahar. Lah ya tenan ana. Yen ki lho tenan rene ning godhaku iki gur-gur manuk kacer. Nek manuke kaya api-api oh manuke. Ngono kok ya terlena. Ngono anggere aku ora mulih trung jam wis adem panas kok. Eh, sing penting anake ayu ya, Pak ya. Monggo iki ora jarak gur tak gur tak bayak pegel dadine. Ya rumah sana iki, iki anake iki, Pak. Lah, anake niki napa? Aku biyen dirabeni bapakmu iki. Nggih. Aku wis Lah berarti niki dadi bapak kula? Kudu. Kowe meteng pirang sasi? 5. Lah nek wong meteng iki pirang sasi? 9 sasi 10 kilo. Isik uman pirang sasi aku lumayan. Isih iso melu urun. Eh berarti aku di bab kedua anakmu. Ya kene iki anake mbuh ge, kene munggah iki anakku wis ngono kae. Ya ketoke sing kono modon wong kene wae beda. Apa ya sesigar ngono ora? Mulane kok beda adoh. Ya ora nek adoh ngukur kene Wonosari. Ayo nduk. Emang ati pawi tane. Aku pait aku ati kok nekat aku. Lah ati tok ya ora urip lele. Eneng ati aku kudu nganggo usus. Jantung cinta tak dipakani apa Mbah? Tuh bener nok iki nok. Oh iya ning sing penting ra digaran kowe mau. Nek jaman saiki wong ngarep omah-omah iki wong do seneng iki gur paitane rupa. Dadi nek takon Mas berasku entek santai dik kan aku ganteng. Ayo gur ngono. Mangan bagus. Kowe panganan iki ganteng. Ganteng iki marai mah karo asam lambung. Nek iso Mbah.
Lah kira ada apa-apa aku ganteng lho orang memangan yo mae kumat. Lah mulo kuwi lah nek pawitane gur ganteng gur rupa lah. Ayo lho kembung. Aku arep elek kene iki suwengi kan 4 juta. Bayar e? Bayarmu. Nah nang wong lena. Kaya iki copet to, Mbah. Pemaling. Tenan yo. Lupa pisan kena pisan dadi luput pisan kena pisan dadine ping pindho pur sesah mangke riyen Pak De sabar we sulinge dangdutan kok nggo nggo nyulingi dadi ati lah ya sremberet ngendikane Bulia Pak Wariso gadah saingan lah apa-apa ya nduk ya yen ampang luwe iki bojoku ngincer gelangmu wae engko nek teno disebrut mundur senengane aku iki dadi bojomu tak rewangi gresek lho Win gresek piye to Pak gresek ya ya pokoke barang-barang sing ora kanggo ning nek dong rame iki malah mengentuk 200.000 sedina ning nek dong sepi entuk 2 juta kok iso kok iso lah nek sepi karo nyolong helm bareng didol ngono ta tan kena ati numbas harta ya dadi ati nanggane pamundutan denok mega monggo dadi ngeli sing kaya Sampai malam
Ini girong apa yang jenang gimana buk girong bae. Wah iya malah benbengi melu. Nah. Orang benbengi melu ke melu ngopo? Melu girong. Ya ada latihan utawa pas pentas lainnya orang. Girong dewe. Girong dewe dren wong edan. Karo kowe girong edan sing edan men loro. Ayo. Ayo iki kan pakem cerak gracia kono kidul kono. Ya sesuk arep mampir ana sampean. Ayo. Weh. Ora ngono. Sampeyan iki ngilang-ilangke lho. Tilik sedulur. Ora ngono. Waduh wilayah pakem iki biyen karo saiki beda. Nek biyen ki saelingku kuwi ger 4 meter kok saiki dadi panjang banget. Biyen ki ger 4 meter sampeyan nek kono. Wah, lengku mulih iki mergo nembang lho aku biyen iki. Hah? Nek nembang piye? Lah ya kan disel ngono seng-seng-seng ngono kok. Terus kancaku ki aku sudah tak seperti dulu. Oh, wis mari iki. Terus aku yo nirokke lagu sing bener no. Iya. Aku masih seperti yang dulu. Malah dikencengi gembokku slek. Ayo. Rung mari berarti. Rung mari. Kayak rene iki aku. Kayak iso bebas. Kare ne. Lah iki tunggale ning kene. Ya wis. Sing to maksud iki tunggale endi? Ono. Ora. Iki ta udah ketemune biyen karo Pak Demu rak ning gedhu to, Nak. Kok nang gedhu didusi. Iki yen biyen ora patek dong. Tak gua mulih tak dusi tak kumbah banyu uyah. Kaya pilo wae. Dek dadine kok ngene iki gene sprene ya sik seger. Gurih ta, Pak? Seger apane? Seger obat. Monggo Mbak Mega. Rindu banget hati rasanya terus memenuhi Mas Kimbol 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 Mas Kimbol
Sugeng nuwun Mbak Mega. Nyuwun pamrutan setunggal-sunggal sampun pun sendikane. Pun sendikane. Dadosken panglipur kinaryo jampi saya. Heeh. Iki yo meng kari Mbak Tatin iki kok. Ya nggih, monggo. Aku ngopo? Heh? Aku ngopo? Lah rene iki kon ngopo? Kon rene. Rene iki kon ngopo kok tekan kene kok takon aku. Lah sing kon Mbah iki ayo melu aku ngono bapak mong. Ngono yo gurmel. Yo ora kon ngopo-ngopo yo kutakon padu karo kowe. Ngombe bareng bener ngombe sik. Iya. Wong ayo karo ngomong apa? Menungso iki ora nggo ngombe ngorong telah. Iya kok. Ngorong iki ngelak. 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 Yo silakan mimik dulu. Ora arep ngemik. Iya. Pengen tak mimik. Iya iya. Nanda. Iya. Mbok mau ket lagi omong ket mau ngejak padus bolane gore arep njaluk mimik to. Iya ya iki lho iki. Wong liya tawani bapakne ora. Anak karo bapak ngene diane. Lah ya sopan santun iki godhog. Lah ya sing nawani iki dhewe-dhewe. Nek kaya Tatin ki nawani bocah wangun. Nek kok sampean ku dudu Tatin sing nawani. Lah nek iki nawani mimik wangun aku iki ya nawani macan wae rasane. Lah iya. Kan mau wis mimik. Wong. Oh ta. Wedin. Ayo. Alah. Alah. Menangkan ini pamundutan menapa malih? Ora ana pamundutan. Oh, ana caping gunung. Caping gunung ana sambel kemangi ana. Sambel kemangi nggih enten. Podang kuning ya. Podang kuning nggih enten. Napa malih? Arek sing endi sampean mang milih? Manut. Men sambel karwane lenget. Cek pundi? Podang kuning. Lho senengane manuk to ya. Iya. Kono kono caping gunung kono podang kuning dadine podang gunung. Podang kuning ayo sampean ajeng minangkani karo sapa? Kula manut panjenengan lho. Ayo milih kok ya. Pamurbo kan wonten panjenengan. Walah nek wis ngene iki ya kono genti kok ya. Kene iki mung milih omel. Kowe dine kuasa wenang milih sing ndi? Jenengan sing milih, Pak. Kok tak nehi pelilah kok. Nah, aku ora milih. Apa? Pelilah. Kaya apa? Pelilah. Idi pelilah. Uduk memang ora ngene ngono iki aku ora budek ya. Cah cilik kok saru. Sing saru, aku muni samestine tak nek piye balenan no? Lila. Duk. Heeh, aku muni kuwi kok. Nek wis kebacut keprucut ki aja kok takon. Kuwi ora saru pancen ngono kuwi. Piye sisal? Nek muni palilah ki bahasa Indonesia. Lah terus sing bener? Lila. Idi palilah. Lah iya. Pagi ora ngono kuwi. Ora nganggo idi. Ora nganggo idi. Mbok sesuk neh nulis idi. Lah yo keri kok yo. Terus ora nganggo e le. Lah, dicepetke wae dilangi. Pokoke di pli. Oh iya. Paling apa wae dicepetke? Lah yo. Nek alon piye? Artine beda. Kok iso beda? Lah sumane kuplo. Kuplo. Nek lek nyebut alon dadi kuplo. Heeh. Kayak nek mau plinteng. Plinteng. Iki nek cepet kene alon dadi ketapel. Utuh. Iya. Oke. Nek alon dadi kapel. Ah, jenenge bahasa Indonesia apa awale mau basa Jawa. Nek alon ya dadi plinteng ha dadi kowe. Eso aran. Kaya dibawane ya isih yahene iki. Iki sing endi sidane po iki wae. Sang eh ngangge sinden mboten. Ngangge ngejak sapa Mbak? Ya ngejak sapa? Milih. Ndi? Wah, iki aku rasah milih iki merem sak-sake gelem aku wis. Wong dikon nyanyi kok sak-sake. Ya iya tegese maju siji-siji ngono. Iya. Heeh. Kan lo dipilih nek lo, Mas. Dangan-dangan tocen dilo wae wae. Sapa sing wis sengot aja kalan ketuan yang kali ngisani kendi jeruk purut mambundut. Dempule kakek Cina gundul mbleh tekek sir gedul ceklek dempul tak etok gendali teji aber Cina mlayu ati uyak asu telu nang enunge nang epus tiba iki. Oh. Tiba iki. Dil kuwi, Dil. Heh? Dil sing kuwi to? Nomor 3 gange. Ha, Dil. Mbak Nikan. Ya wis yo, sepati Mas, menang yo. Apa cing lontat? Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu Mbak Tati. Kok dibedhei barang ya? Hah? Kok dibedhei saiki? Ben tau ucul. Ayo kowe nek ora dibedhei ganas. Kok nyangkut. Ayo justru nek dikae kowe ngono malah nyangkut. Wih, kaya ngono to Niken wae dibedhei kok aku rentuk.
Wah, lha delok-delok pakanane wong iki. Lha kok pakanane pengen apa? Lah nek iki roti bar mangan diombeni kok lho, lha kowe gudangan lho. Ah terus? Ayo ngelan dudute kangkung. Dudute. Bayu sambah iki lho angel cok tugel. Tambah sik endi kowe? Kok sambah nyangkut. Lah mangane kowe. Ayo nduk. Iya. Ya sapa-sapa sik karo. Sapa-sapa dulu. Apa gemar? Dulu sapa-sapa. Nggih, ngaturaken lujeng dalu sedaya pamirsa ingkang wonten mriki ugi ingkang mirsani wonten dalem. Lah iki mau le latihan sesore omong ngene iki. Saiki nek nganu kangelan ya dadak. Ngono ya. Ha iya. Iki ya wis tau tak coba tak pasangi ngono kuwi. Nggih. Kula undang-undang anggar muni ngono. Mas, ngono kuwi le mingkem suwe. Mas. Lah iki ukurane kudu nerek ya kok ngene iki kan ki sing cilik. Lembalek, oh sampean gugudan kok. Lek mbalekke lambene ki suwe banget lah kecangkok anggar mas. Ora kan eh mutuku kae nang dito kawate. Lah wae netel pan. Iya. Kawate bendera tok sing dito. Iya bener. Mula gak tak copot. Ngono kuwi kan ngangge ukuran sesuai cangkeme to, Mbak. Lah untu kok cangkem. Iki nek sing tak ukur kudu cangkeme iki. Gek kowe. Aku apa? Mune cangkem iki, Mak. Oh, acara-acarane elek. Kowe do iso dhewe kok. Ayo Mbak Niken, bawa. Iya, Mbak Niken, monggo bawa Mbak Niken. Awas le mingkem. Nadyan. Malah kaya ngemut apa. Ya. Nadyan wujud permen coklat temong peksi arep rupane ming manuk. Oh, rupane ming manuk. Nadyan wujud temong peksi. Heeh, arep rupane ming manuk ning burung. Rasa kok rekoso men kaya aku biyen ya. Agawe tali ning bro. Lah wong ya ora iso mingkem. Nah kowe biyen rontok kok. Kok esuk jedar ngene iki gek kowe ndal tulung aku gek tak geret. Ana arek mingkem iki kok sambatan, Mbah. Waduh. Sing jenenge lambe ngancing. Kaya nggon aku iki. Aneh. Kami telineng prantan manuk bisa naleni katresnan ya bisa kepiye carane naleni saya orang ngasih dawa kaya tali apa ya tepung nek naleni ini tepung terigu wong dawane paling ora ya ming sakmono kuwe. Ayo nduk, ora usah ngurusi sing dawa ora sing cendhak. Mentok-mentoke 20 cm nek kaya elang raja wali ngono kuwi. Pijane alus manis tur merak. Ati. Manuke halus, legi, nyenengke. Kok legi? Manuk kok legi? Manuk apa legi? Utan setrup. Kok setrup? Manuke yak-yakan. Utan apa? Setrup. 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 Bronto ping pindho ra apa-apa nok. Halus manis. Sese, sese, sese. Ya ya ya. Awas ngitel pendeme glundung. Ayo mbok diusahke no lho alah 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 malah utah. Kaya pacitane iki telo karo kacang ya. Ayo kudune bersyukur wis ngene iki dinaiki pacitan. Ora lho. Kan iki kaya ono gedhang lah iki ono gedhang tradisional kabeh. Heeh. Iki dadi kesenengane bojoku anggere. Wah, aku kuwi gara-gara gedhang wis tau kewirangan. Lah ngapa? Lah aku arep nanggone Mas Sulis ku lho. Ngapa? Kudu adres aku ngeyup nang ngandhe omahe ngono ora nang wong nang gedhang matong sak lirang entuk pangan terus barang wis rampung iki sing di omah ki teko ngono aku ya Bu nyon ngapunten gedhang ini kula mangan sak tundun ora apa-apa Pakde wong sok dipangane munyok.
Gue pakan saya ngaco. Munyok yo men anggerin tak selirang aku yo. Wayo senengane yo. Wasabingkun kula la na. Pak, mbak ini kan kok nek nembang kok ngendet tak gue masih mundur ini ya. Suara suara iki nek cilik rada didoke nek gede sedak. Oh berarti nek terus dimainke ora mung tegut ngono. Sejene ngono kuwi sensasi. Ket mau tak mati kok maju mundur maju mundur. Ngono iki ben metu Mbak suarane iki. Oh carane ngono kuwi. Aku kan urung ngerti. Napa Mbak Tatin mboten sok ngoten? Mboten kula mung biasa wae meneng wae ngene. Iki mulane iki sing takon maju iki senengku lek ngene iki. Wah, kurang agresif itu. Iya, gimana ya? Oh, jenenge nyuwara kok nganggo agresif iki lho. Iku takono pademu ku biyen aku biyen ora nganggo ngono ku ya pade ya. Wes pokoke kurang cenanangan ngono mek lak wis. Biasanya era percaya deloan Mbak Niken. Iya. Nek nembang rak di ngene-ngene iki. Iya. Ya sensasi kan dan iki. Lah iya, aku iki pengen ngerti ngono lho. Lah iya, lah nang klewer iki, nang klewer weruh pecut iki takon iki regane pira ya kira-kira ngono iki. Kan harus banyak gaya. Nah, iya. Oh, ngono ya. Gaya apa kowe? Gaya wong mluku barang. Goleki si podang jenar. Oh, goleki ngono ta? Penak to, Mbak? Minggu ego weh. Ora stabil suarane. Kok ora kulina. Oh, ngono. Nek jenengan kulinane lak sing dianu ngene. Ngene ta. Sing dianu kan aku kulina meneng iki meneng iki ya meneng dadi oh. Ngene iki. Ora iki ora iki ora. Nah, terus ngendi sing obah? Yang lainnya. Oh. Lah tujuane kono kok cah cilik kok le. Pites oh, sisan. Okay. Niki juga kula dititipi salam nggih Pak Kotanto. Apa iki? Kok miring? Iki ora tulisane lho Mbak. Enten tulisane iki mau. Iki lho ora ketok lah sing nulis iki ya ora ketok sing maca ya ngene iki. Iki nek wong sing ngerti pancen ya ana tulisane ngene. Saking salam katur panjenenganipun Bapak Kustanto, Pak Haji Kustanto. Saking Pak Dajat. Pak Jadi. Nggih, ngoten Pak Kus. Kuwi wis gendalu matur nuwun nggih, ngoten mawon. Sampeke punan. Nggih. Salahke meneh. Tulisane men ilang. Nah, nggih. Kuwi apa lho? Piring ayo ana tulisane iki ipo bunga tiku biagane do mbayangke oh ta guyang-guyu ayo mbayange engko terus dipraktekke besok nyanyi ngene iki nek nyanyi nyandeng piso dati tombo Mas Yusuf iki dapat salam saking Magelang Pak Jumbo. Oh, nggih. Ilu jendalu Pak Jumbo. Mantun nggih, ilu jendalu matur sembah nuwun. Kalian Pak Doto Magelang. Nggih. Wah, lho Magelang kok mentu. Akeh banget sing dhewe sami. Kula sampeke sampun. Monggo podhang kuning. Yo. Iso awan ning omah wis ora krasan.
Iki mau ya seraginane sing Mas Kimpul kuwi sing tak senengi. Heeh. Bengi iki ditacekno pacitan ya. Saudarane kuwi telo pendem. Telo pendem. Sapa sing arep mangan Kimpul? Heh? Sing arep mangan Kimpul sapa? Oh. Rumah saku Kimpule akeh banget to. Kimpul. Kimpul. Lah ya Kimpul. Kentri. Kae kudu Kimpul. Kae Kimpul kentri. Iya, nggih, wis dipinangani mbok siji niki, Pak. Iya, wis banget pinangani mbok siji. Nderekken, Pak. Lajeng wonten mamdutan napa malih? Iki mongke sing ngresake apa ke caping gunung mongke. Nggih. Iki aku roh batine sampean iki roh jane wis gatel arep jula-juli. Mboten, menane umpamane niku malah endo malah terima kasih. Dinge goro-goro mboten nawar wong kula mangke tekan GRGR. Napa nggih? Nggih. Oh, lah nggih siap. Kali Mbak Tatin to? Nggih. Eh? No. Lah ngopo? Iki mulih sik ya sesuk-esuk bali rene. Oh iya. Ya wis. Dari iki ta. Ya wis nek garo aku ya wis. Garo. Ha iya. Nggih pun tak teruske lakon sik. Siap. Monggo, mangke kalah jengaken wontenipun goro-goro. Nggih. Matur sembah nuwun. Monggo. Heeh, matur sembah nuwun. Ayo mbok munuruske lakon. Ayo Pakmu. Ya. Tunjung
Angger wis di ngono kuwi kayak ditunjung kewe ora masalah. Penting diwalik song. Ya ning kepiye wae kudu netepi tanggung jawab, netepi kewajibane. Alhamdulillah bengi iki Petruk kan rong bolong sak rincang suman wonten dalemipun wonten ngersanipun keluarga besar Dr. Andes Haji Kusnanto, Pak Haji Kusnanto. Wah, jan luar biasa piyayine. Wah, jan lagi teko iki wis semlengeren weruh cengkleng karo tungseng wae iki seneng aku iki. Ben aku darah tinggi yo, ben aku wingi iki sedina wis mangan ping pindho, esuk karo wengi. Lah iki tekan kene iki mangan meneh alhamdulillah kanugrahan. Ya wong nyatane angger tangi turu gliyeng sirahe berarti iki njaluk nyate ya, iki wis genah. Angger ngene iki wis darah rendah angger. Mila niku matur sembah nuwun Bapak Haji Kusnanto, mugi-mugi ingkang wayah putra saking Bapak Azwar kalian Bapak Rohmat njenengipun Nak Mas Bagus Fatan Nabel Azwar Madani kalian Nak Mas Bagus Kenan Albi putra Kus Hidayat saged dados lare ingkang mikul dhuwur mendem jero kalian tiang sepuh migunani tumraping agama bangsa lan negara dipaido karo Baeng lipar yo ben. Karang yo wong ki ndonga ki sak isane kok yo. Aku ki ndongake awakku dhewe wis sok isih sok kleru isih butuh ralat barang lah kok iki ndongake yo. Sing disuwun pamujine muga-muga sak pengreati cara iki tansah rahayu wilujeng, selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Matur sembah nuwun. Yo gek Kang Saran yo. Biasane Semar ki ngono kuwi kok yo. Tak njeluki Mbah Waloyo karo Mbok Suhin iki wis ana kene. Niki pun dugi mriki. Lah nggih. Wes. Soale nek mboten kula geret mriki gur jajan bae niki. Wah, jajan apa? Jadunge niku kan sampe mlayu-mlayu tekan kono mau. Jajane malah arep anteman karo bakule. Lah kok iso? Mangan bakso kok. Bareng wis entekno tantuk Pak, nggih. Lah kok kon bayar loro. Lah yo jenenge imbuh kok yo sampean mangan sitok yo bayar sitok. Lah nek imbuh yo kon mbayang. Lah kusir ku arep imbuh lah sing nari kono-kono dhewe lho tantuk Pak. Lah nggih nek ngoten. Lah kowe iki kur basa-basi kok yo sampean. Lah ana sesuk meneh iki nek jajan iki neng nggon toko sing gedhe ta biasa nganggo ngenyang barang. Toko gedhe iki yo sok ngapusi. Oh ngapusi. Lah aku tau nang supermarket. Heeh. Nukokke susu putuku to. Heeh. Susu untuk 5 tahun. Lah kuwi tolong dinontek lho. Niku ki umure lek kowe iki untuk umur 5 tahun ke atas ora kok 5 tahun lha wis kedaluwarsa. Watene ya terus sugih kok sampeyan tuku susu kanggo 5 tahun. Lah aku ya wah iki ngirit putuku iki tak tukok kareng kanggo 5 tahun iki. Nek kesuwen ya kedaluwarsa. Ora gene ngomahke pirang-pirang tahun ora kedaluwarsa. Lah iya. Iya enak wae. Lah kae murni kok ya. Murni apa ya ora? Lah murni kok ra bojone sing piyaga. Ayo. Iki bengi iki wawa waranggonane pira iki jiro lumat mono. Wah, pokoke ngengreng berjajar-jajar sing kono iki ngendi, Mbah? Mriko ler. Kulon lho. Kulon aku ora bingung. Sing kulon dhewe ana Bulia, Butarni, terus Budia, sing full senyum kuwi Bu. Menika ora manut kepercayaane dhewe-dhewe. Mulang nggih. Kula ler. Terus ana Mbak Yoga, ana Mbak Saras, ana Mbak Niken, ana Mbak Anggi karo ana Mbak Megao, mbok menawa ana sing badhe apa jenenge ngejob iki sedoyo nggih apa campur sari niku lho. Nggih, nggih saged campur sari, saged campur gending-gending. Mbak aku ya ditawake Pak. Saru iki. Lah monggo Bapak Ibu nek ngersake bojo kula niku ngebot-bot. Lah tegese iki ya campur sari ya iso kok yo ditawake badhe kersakake. Niki bojo kula niku lomba sinden sak Gunung Kidul nomor 1 Alkomburi nggih pesertane 10 ning sing 9 bisu. Ayo. Tak kira wis kok. Sampeyan yo le marai kleru. Dadine yurine yo malah muni-muni to. Lah iya no biasane. Gurune sinten Bu? Bojo kula aku yo. Heeh. Gondes ono kok gondes. Dadi preman to gondes. Pas pasno dhewe. Nggih. Nggih ngeten anu Mas Dan iki kala wau. Nggih. Garwanipun Pak Kus nagih. Nah, nagih. Kala wau rak ngersakaken caping gunung dereng. Oh, lah nggih lah. Sinaosa Bapak tak sampun sare sajake.
Ya ora. Lah jan sengaja Mbak Palu ya. Nanti kok ya ora ramu. Lah kok yagane kok lunga siji? Mbak kaiki becike rasa. Lah kok becike rasa? Mau ki rasane ra patek penak. Lah saiki takon ono ra wis penak kok ngaya. Penak urung, Dik. Ora. Udah berani ngapusi. Yo, wis rasah ngurut penak karo. Langsung wae. Nggih, arep suarane kaya ngene iki apa-apa ya? Ora apa-apa, lu pengen ketemu karo tak ngenteni gareng karo Bagong iki bodone. Aku saiki usum duren nang ning duren. Sak dalan-dalan ming mambu duren aku. Aku mau durene pinten anu niki 80. Wah, mbok 40. Heeh, le ngeneke diunsalke ya. Wene bingung. Ya durian kene karo Gunung Kidul ki ya beda lho. Mosok ya padha wae lah. Beda. Bedane kon ngendi? Lah nek kene iki durian sih. Nek Gunung Kidul. Durian gak. Kaya semu. Kaya semu maido kae to cang ngene dhewe. Heeh. Wah, padahal ya logate cen ngono. Saben wengi. Tesih kiat. Boten lah nyatane niku edho brojol poko siji ngono kok. Hawane adem ki wajar. Halo. Mas Pungpung. Mas Pung bar ngundang anake, monggo nggih. Eh lha apa melu nonton? Neng transitan kok putune kok anake. Lanang apa wedok putune? Mbah, monggo. Wong aku ya ora takon. Eh. Yo. Jengleng. Konan. Ya Mbak, Mbak Suhin ini wis arep nuwun sewu, ngamel sewu wis apa lansia. Wah, ya semangat ya, bener luar biasa. Jenenge lansia ki umur 40 tahun ke sana ki wis lansia. Lah kok arek aja sembrono kok nek ke Suhin kok lansia. Lah ayo wis iki Senin wis sabone pos yandu. Lah ya saiki tak timbangke anggere sedina mundak rong on sedina mundak rong. Ning barang susu ki 3 kilo. Wah, iki ya lucu kok. Kudune nek lansia kaya aku ki ya le nimbangke kok aja ning nggon kodokan kae ya rasa nene aku wedhus. Lah nek pos yandu ra buka kek nang dodol jagrak e tukang gadeli karena ya kae genteng aku. Ya tua ya tua ning nek karo bojoku kudu tetep kok gemateni. Ngene, tua ki aja minder. Entuk titel utawa gelar mbah ki melalui beberapa semester. Tahapan. Lah. Ya. Mas. Pak. Pak D Aki Mbah wis pirang awah pakel. Terus ngomong gampang neh mung lakoni angel. Lah masa kok duwe putu to? Ya sampean putune telu kon ngundang mbahne kok om. Mbah, Mbah Yuyo. Lah iya. Lah kene kok om. Lah iki ra mbasake liyane. Anakku ku wis ngerti nek karaku ku ngundang yo Mbah. Wong wae wong kuwi kok ajani om. Om ya. Pancen sik pancet ndang om. Yen mamajeng amang karo among karo janur janur kuning bojoku rada bindeng malah suarane apik lho wingi daerah bindeng ra apik kaya luweh halus nek bindengi luweh tur bindengi malah saya pinter ora bae kok bindeng kok pinter. Sebutno buah-buahan yang di depannya hurufnya N. Apa tiga ya? Saja atau empat empat. Nangka. Biji. Nanas. Loro. Terus. Pelupuk pelupuk pelupuk. Lah nek kowe apa coba? Nek wong pindah kaya bojoku iso iso telu. Nanas, nangka, nokmat. Nokmat. Tomat kok nokmat. Tomat iki nek wong biasa nek wong pindah iki nokmat kok. Ya wes. Kira tak kira arep saru kowe mamunin. Heh. No. Ya no, Mat. Good night. Wah. Hop. Yo. Arep
sampean semangat. Lagi ini ya, senam pagi. Senam pagi. Iya, kayak iki lho aku ngatur gijian jam semen ini. Pancian. Sapi teng. Lha piye? Sapi teng. Kayak jare sapi teng. Pancian sapi teng ya ora neng. Pacita. Soi. Terus kok gayeng ini gayeng. Rumah saku ki ana rebab kok tukul apa to kuwi? Iki sarat sarana. Rumah kono mangan ki lha mbok yo aturan. Itu iki gedang 5. Terus kacang 2 piring. Kuwi iki aku yo mbaten iki perbab kok juga ngono. Telo. Kok bleder men. Telo. Nah iya. Udan panas capek lagi aus kene lagi mangape diuntal gono ayo Julajuli aku kangen ya ngerungoknya Julajuline sampean ini bengok ke raut senggah patruk rengkeng rengkeng sing bener sing bener sing bener ya tapi yang bener ini iki kurang jreng oh ngono kurang jreng kurang nukmat waduh kok kini ruang wibit kok ngisar kebludak Alon lagi tak. Nengak nolak. Mangan sukun, ngorak keturutan, mangan klepon, entek sepiring. Nolak nolak. Wes pirang-pirang tahun ratau tanggapan, nganti blangkon gue ngendrek kalau jengking. Hei, ngono kuwi ra. Blangkon aku dhewe Sek iki caping gunung iki ya Pak Mundutan saka Pak Mul. Oh nggih. Saka Piyungan, ya. Digabungke wae engko ndak ben ora ndobel. Ha iya reng. Diwaca isan kabeh engko ndak. Ya, iki gubuk asmara iki urung di Oh nek mlebu ning caping gunung. Ya lorek. Murat agak iki tekake ora lorek saiki Mas susah wis sembagi. Sembagi kaya kaya klambi ae. Wis kaya kok lorek ora neng. Larang ya, Mbah. Tuku ketok nang Banyuwangi aku bangi jaluk di semayani. Ini utah Pak bu Pak ayo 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 sukan lalu para pameras mungkin dan sabina ringar bagi mulai bersani wayan asa menikah wonten dalam mabur Pak Haji lano senang rasane gusti mungkin tan sampin laringan selamat basuki wewet nganti baik.
pinto asal kelo pinto tan sati makan mateneng anugra lene iki nanggap ayang jare sing sepisan dinggo hiburan sing ping pindho ore-ore kabudayan wayangan nganggo tuntunan uga tatan iki lek sora padom mesti dhisik anggar netakon sopan santun yakin mesti dicokon ngelingi sing digelar budaya ayo dulur eling marang pangir ngeling ono nyawa kabeh monggaduan bondo donya yakin iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung samir pancen saiki jamane wis hebat ning kok kono isih ana menungsa sing bejat lah apa bener donya wis arep kiamat kono banjir kono gempa gedene ora makan mula kanca kabeh ayo dotoban ngelingono sesa lampun wis ana akhirat mentem wae ra akhirat ora disuga kuwe donan wong sing ana kono dulur jare mong gembele molae kap sae sampe lenyuk kaya ketawang lha ketawang jilat-jilat ketawang matur mun iki dipinangkani ha iya benerane Pak Gusnanto bakonge barang kok beda ben aku saiki wis suwe ra ketemu sampean aku bareng nyawang bakonge ki amet 1000 ning aku amet amet lho malah kok tukang kendang nyol ngapunten lho Mas nen kaya tukang kendang yo eben oh arek ngapa ora apa-apa nek aku njaluk ngapura lho mboten napa-napa to Mas maksudnya nek njaluk nesu to Mas mboten meng ngambek nesu karo kowe wis ora ning gunane ngus ora dirasa blas kowe iki dunake apa-apa sebentar nek njaluk ngapura le ha iya ngene iki aja iki lehku ngreasi sesore iki rambute kancaku iya nggo apa kuwi ndi BTL wis janggala oh mulane mlangkune teko kono kok semboyong ha iya wis ngene iki dadi bangong ora usah ngajari aku nek mendem ora ketok wong mendem oh mergo sing tak ombe wedang putih oh aku ayo arep ngopo pendereng wis ayo malah nar ayo dintekne Bu Suhin nah orang ganggu lo aku keprok botol di sana malah nanti keprok botol ngawer watan syarat Oh.
apa? Sikilmu kok aja jelalatan. Ibu ora apa-apa, sing penting ora overdosis mie instan. Asok ora bisa. Yo yo. Drondeng. Oh. Ana niatan istirahat lingguh apa ngono apa piye? Heeh. Ayo bintang tamu ku yo nganggo selane, kowe iki ora kaya ngono hargai bintang tamu. Ben aku sing ngene iku ora urusan apa-apa. Iya yo. Dadi saune-une wong karange ora sadar to nek. Iya aku sadar nek aku agak ora sadar aku sadar. Ora sadar. Nggih. Aku nganti tak rewangi adol apa-apa. Oke, monggo menika wonten gubuk asmara sing menika badhe gerak. Ana Mbak Yoga. Ya, wah sing dipilih sing anyar. Wes aku ki Mbak Yo. Mbak Yo. Oke. Sepati Mas. Ya, heeh, Sepati Mas Kimbol. Ya. Pelok Mas Lendro. Monggo. Yo. Maju kene to Yoga. Selamat pagi, Lucengen. Selamat pagi, nggih, Lucengen Jang. Oh, lah ya wis esuk kok ya ora kleru. Ha iya. Ha iya, iki jam 2:30 wis. Padha karo senam pagi awake dhewe ngene. Iya, ada lagunya apa? Lagu ni Gubuk Asmara. Ya, Mbak Yoga, lagu ni Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Langsung seragen ke Mas. Ublek tak? Iya. Ayo, ublek ublek. Iya. Ublek guta, tak guta, tak guta, guta tak guta. Hey, hey. Yeah.
Angger sak keplakan iki nginjen kene angger. Ngopo kok nginjen kono iki ngopo barang? Lambuh angger. Tatatang. Kuwi iki penghayatan kuwi iki ora kok nginjen. Eh, gek sing tak senenge iki nek kowe ngendang iki entuk karo iki lambene. Yo menyesuaikan. Dadi iki karo baca notasi kene, heeh, notasi kuwi. Soale kudu cocok tatatang. Aduh duh duh. Lah tatatang. Ana lho sing ngendang ngene iki ora cocok karo kene. Tantang ngene iki kene iki ndak kene deng ini kono tak lho piye iki oh senengane Pak Itu nganti kok ya iso saling ngendang saiki lha aku kene tak ngendang piro Ma Itu wae kon ngendang mana ora rampung lho asana tan cetetan
joget ke piye? Napa? Kepiye kepiye mau? Nganggo pargiyo kae lho. Lah kepiye kepiye? Pargo yo pargiyo. Ya, mau kepiye? Nek penyanyi-penyanyi kan ngono. Entuk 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 entuk. Klaru. Lah piye? Sikilmu ki ra ngono kuwi. Lah piye? Sikil tengen rada mengke sithik ini ki lho. Nah, carane ki ora ta. Heeh, ngene. Kali piye, kali? Terus dugahke sithik kuwi. Heeh. Ndak kirek nguyuh. Kali balen ono. Wis tak balene jupuk wong pargiyone ngene lho. Pargiyone ngene. Waduh, langsung lu viral. Ade men di men jupuk anakmu. Kepiye tutorial iki lho. Pargiyo. Alah. Kek wis ke pargiyo ono. Aku sampean ku. Aku jenengan gurune kok. Sikil tengen rada diangkat sithik. Nek sing nek iku ra kira nguyuh, nek sing pargiyo bener ya. Ora boyok ini gitu. Nek iki rada muni lah nek kowe ora. Pun meneng kok. Ayo pargiyo. Wonten mriki wonten sing asmanipun pargiyo. Apa? Yo yo, takke. Jos tenan. Iki kreasine bukan main. Wis tenan yoga saiki. Sapolah-polahmu iki jian cocok karo kendang. Templek kendange jenenge. Templek opo ya piye iki? Terima kasih. Nuwun nggih, Mbak Cai. Oke, sama-sama. Pun dikasih ini. Oh, iki. Heeh, iki ana Nawala. Ya, diwaca. Mas Goro-goro. Saking Pak Haji Lukito wonten ing Jakarta nyuwun lagu pepiling ingkang nyekar nduk mega nggih. Oke. Kagem sedulur Mas Daka Lover Indonesia. Salam kompak selalu guyub rukun pas seduluran sarawase transfer 250. Matur sembah. Ya. Sing keloro nderek tepang kula Mas Dasril Sragen nyuwun gending lali janjine. Oh nggih siap. Ya mengkolek keri dhewe. Mbah ya. Heeh. Dipinangkane nggo pinangkane sing pundi? Ya. Iki pepeling iki mau ya ana sing ngresakno pepeling. Cek tak golekane. Wong mau ana kok nggo ngene iki. Apa wis kebuang catetane? Iya. Nggih dadekke siji karo sik teko niku mau. Heeh. Ya wis intine mau ana sing ana peling sing ngresake peling. Ya. Nggih. Ayo. Nduk Mega. Seperti Mas Kimbol meran orang ngelangut bocah ndak guru. Ya. Gur ngantuk. Ya. Ketebuk meng pisan biasanya pintu lo ketebuk. Nek ketebuk apa yang bola balik tak ketebak ketebuk. Oh, anu saya ngerjake pepelengi seko Pak Suratno PGRI CT nyuwun pepelengi. Jeng ngaturakan Wilujeng Enjang Rumien Masda. Oke, Wilujeng Enjang Ugi Dik Mega. Wih kok nganu nih Mega? Wih, wih ngelak kayak nganu. Rupaku kaya gue ya. Ora ya, ki saking tresnaku ro kowe. Tak tulis neng kene iki lho. Ditulis neng dadane kene. Oh ya gundule atos. Nek ora percaya ngaken. Kuwi ora meng dodo sing ditulisi Mega. Ngendi-endi ditulisi Mega. Aben. Iya. Niki langsungan kemawon. Iya, apa ta kemawon? Bapeling. Sekarang yo aku ki sadar lagi ora sadar. Mboten nggih bawa. Paso. Mboten sadar kontak. Bawane ngarit. Iya. Ayo Mas Kimbol. Tak selak ke padangan tak ngono.
sampun katur. Heeh, sampun katur pamundutan saka Pak Haji Lukito karo ngendi mauke saka Pak Suratno. Iya, heeh. Iki ana siji meneh nggo penutup Mbah. Nggih. Napa niku? Lali. Lali janjane. Sinten sing ngendikani? Nderek ajeng sinten? Manut jenengan jenengan. Manut aku ki loro napa, Mbah? Mbak Saras karo karo Banggi. Banggi. Oke, heeh. Jumeneng. Iya, Nak. Jumeneng. Tangi. Seperti sisan lepelak. Iya. Anggi karo Saras. Giras. Giras. Ya sing apik to. Kok jale nemu-nemu. Iya. Anggi Saras. Ayo, seperti Mas Kim. Yo. Orang aku sudah ngetrung jurai. Orang aku tuman. Orang aku ki anggrek tuman lah aku. Tuman lah apa enak. Tuman. Metune, tuman ki metune di maneman. Apa ki, Mbah? Nek tuku ki apa? Neng pasar. Nek metu apa? Tuku apa, Mbah? Nek metu kok bablas mlaku. Nah, kuwi ketutnya medhi rono kuwi aku bedhek. Eh, nek iki liyane do rembukan ngono kuwi kur meneng kuwi pisan ngono klenes ki mak biar. Ketoke ora nyuwara ning ambune. Moga ya. Ya. Iya. Oke, Lali, janjine minang kan iki. Pak mundutan. Musik. Monggo. Cintake. Timpol ngamuk. Ngamuk ya men selak ngelih kok kuwi. Yo, cintane. Janjane kowe ne. Oh.
sampun pun sentikane sedaya. Iya, heeh. Ya ki ngeten Mbah, gandeng jeneng lakon nek kepedhot mengko ndak ora. Apa ki jenenge? Ora prayoga. Iya. Iki kula cakali karo basa terus ke lakon sik. Siap monggo nderekaken supados mangke purna kalis ing sambikala lakone tutuk nggih, matur sepadu. Nggih. Mau madal pasilan kula Mas Bagong nggih, yeah. Matur nuwun monggo. Nggih, matur sampeyan aku arep adus kramas men sadar iki mendem. Iya. Tailer kewer parah. Iya. Saurungin terus ke lakon ayo tutung ngomar kusani Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Iya kan wong mendem kok ngomongin yang dia noes ben setungannya wong mendem ke mancur. Iya jari sopa wih sejak kapan sejak saat ini ayo ngirim patih kasih reng. Iya sing mimpin kowe wae ben berkah. Iya khususnya laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para pepunden dalang sakno Suwantara Al-Fatihah. Amin. Wae maca apa, Gong? Maca apa? Aku maca Allahumma bait-baini wae. Wong ngawur nane. Wes ayo. Tonsong trate Togong maido sinden nadi saranan ning broje semen swicaran oh arep nirake Mbah Sujiwa Tejo ora iso ora tekan guluku. Iya mbel gegek ugek ugek sak tulito lit hus Gus Ndoro Janoko lama tidak jumpa. Modal syukur orang utak wedang. Ayo. Panjenengane iku tindak pundi to Gus? Salah kok nembe niki ngetok sok rawuh teng Karang Kadempel niku janjane sampean niku teng pundi? Janjane kowe ning ngendi?
Ya apa meneh wis ora. Nyoben. Iya. Jadi arep adus engko sne kok isih sak mili. Kula aturi paring dawuh Gus Alan niki kok beda karo adatan sabene. Panjenengan pun dangu mboten wonten panjenengan pun dangu nilar kesatriyan Madukara. Niku teng pundi kali sak niki jenengan rawuh teng ngene kok. Katosipun napa ingkang abdi pun Semar Cumadung dawuh Gus. Mburi kok anggres kademen wis. Wis ngono kuwi. Kaya ulama. Ayo. Kakang Semar, kula. Aja geluk mergo aku wis suwe ora prapta ana ing Karang Kadempel. Mboten. Kula iki mboten gelo, jaran kula niki arep wong ora duwe. Kula ora kepengin kok sampean dina sampean rawuh mriki nggawake gula teh mesti ngamplopi kula. Niku mah kula sing ngoten niku niku mboten kok omong kula nolak rejeki ning nggih mpun jejer kula menika namung tiyang alit nggih mpun kula tak urip sebagai kawula cilik kados ngaten niku mah mboten sah sampean perlu munjung Semar gula teh sembako mboten perlu. Iya Kakang, nanging sing dadi perkara kena ngopo aku lagi wae prapto ana ing Karang Kadempel iki mergo kae sapa ta, Truk? Sembuh. Sik rungokke sik. Iya. Malah meneng, arep tak suluke, Pak. Iya. Mergo dina semono, rikala semono nalikane aku dipatah dadi nalindroning kayiwangan. Men go ganti ketut. Iya. Ngantuk soalé wong e. Iya. Aja nyela-nyela omongane Ndra Janaka sik to iki. Mergo aku dipatah dadi nalindroning kayiwangan diwenangake nggayuh Widodari sekedhi kurang sawiji. Tumule aku nggayuh Betari Dresanala rikala semana wis kelakon dak daup minangka jodho daupku Kakang, nanging kuciwaning manah Arjuna dina semana Rama utawi Wangadi pikulun Bathara Brahma misah antaraning Bale Wismaku lan Dresanala mergo Dresanala kepingin bakal diwengku garwa dening Dewa Srani Kakang. Mareka den prayetna semuriris ong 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 ditiyani gandayani Trisunya Purnama sasi mau diarora kleru semer bajikur dile krungu ana kene iki aku bingung arep ngenut ngendi ora apa-apa nggo glicer ora apa-apa ya mera iya penting ora nguntal gapura semer iki aneh-aneh wae kok ora arek omongane bapak dadi kaya ngono melu mau melu ngombe karo aku ya alamula kok wis sanglir pikirane. Nggih kula mpun paham eh. Baper kawis niku sampean ampun curhat kalih kula. Ngaten. Yang sampean kondur teng negari Ngamarta curhat. Curhat ki apa meneh? Sampean sambat bab lelakon sampean kalih sinuwun Puntadewa lan kadang-kadang pendhawa sanesipun. Mengke sing bakal ngrampunge perkara nggih kadang sampean sinuwun Puntadewa niku eh nek nganti ana sapa-sapa sing melu-melu niki tanggungane den ya Kakang Semar. Nek kaya mangkono aku bali menyang negara Amarta bakal sambal lakonku karo Koko Prabu Puntadewa ngatos-atos lho den Ndara Arjuna. Thank you.
kae mau Ndara Janaka sambat kaya ngono kuwi kowe jane mudeng apa ora to nek lah nek gur mengku lamun mboten mudeng napa-napa eh nek kowe arep ro lelakon sejatine kepiye dintene ngene iki arep ana sing teko to lek dintosi sareng-sareng wah ayo dintane yo dintane yo mir mbok menawa wong ngirimi paketan aji yo mir Kuntur katok iki ana pawongan kok bentuke sarwane kaneka iki sapa iki kok ning bocah cilik bagus ning bocil ndi lato-latomu le oh bu ampun ning bocah kok takoki ndi lato-latone aku mangkel ya krungu adak-adak grebeke kowe wah tak jurke tak obong mendelesek ayo ijolono lato-latomu emoh atene ilang masa depan iki seneng aneh ngawur ora makon karo aku Bambang Wisanggeni eh Wisanggeni iya kowe sapa eh aku Semar pangkatmu eh dukuh eneng peduan warang kadempel kene wujudmu kaya gentong eh gentong ya ben kowe nek ngerti bojoku eh terkintil-kintil iki kata-kata apa meneh kowe nek sing mburi kaya truwelu kuwi sapa truwelu dengkulmu mlecot ora jeneng apik-apik gareng ganti truwelu ora gareng aku gareng gareng ya yo setro pawe pamblan sapa alah mbuh mangkel aku jeneng asline Wirtiplu sing gedhe dhuwur sapa aku Petro mesti kowe ya ta heeh iya ana jeneng kok Cakruk Petro oh ajar sisan ora ndi lato-latomu andek punatu ayo aku ya mangkel karo cah kaya ngene iki celintisan kaya ngene sing mburi dhewe kae nyangking botol kae sapa kae cekelane botol malah lagu ayo nyanyi ka aku John Toying wong Bagong ngono John Toying aku Bagong pangkatku RT ning gunaku wing aku ranyang latihan mergo dadahke aku ora njupuk jimpitan sing makelke mantuku ngono ya senenge kok ta ayo mau wis gak rapi aku e ngopo tekne aku sarungan iki diloki anjan nyelintis kowe wis anggeni ya iya lah kok kowe nirokke aku iki anake sapa to le mula kuwi aku golek sing jeneng Bathara Guru aku golek Bathara Guru dunuwe nang endi mergo tak takoni jenenge bapakku lan jenenge ibuku ora bisa ngerteni ora iso nuduhke
nek kowe Semar iso nuduke Bathara Guru ene ngendi? Ayo gage terno aku, papane Bathara Guru saiki ene ngendi Semar? Mari koten prayitna semuri resiko balik tiyoni gondoyoni ingin nama sama men kue ngolak bapak biungmu saiki gini kue manuto karo aku ada Bathara Guru uyaan ono ngendi playune Bathara Guru lapor Pandhawa Bathara Guru ning Amarta kae kendhi sik lan saiki dewa sengit karo aku kae. Ya mung kae dewa liyane nyembah karo Semar, ya mung kae sing sengit karo Semar. Heh, aku men iso kewales. Men iso lega rasaku Bathara Guru yaen tak uyak legane ngatiku Bathara Guru. Apa ya pak? Nana Nina Semar biasanya Nana Nina barang. Orang kaya siapa? Ngerti orang sampean kaya siapa? Ngerti nek ngerti ya aku diomongi mana? Betul rasakan dari orang kaya ini janjane anak E apa iya? Lah kok ngelelengi kaya ngono turun sapa aku dhewe ta tuh kae iki bendorone awake dhewe mula janjane awake dhewe njangkar karo bocah kae mau kleru mula kok baguse padha bapakne sapa ereng prasa pro alah aku nangis lho ya wis kae iki janjane anake apa yo diomongi kok wah mula kok baguse padha padha fotokopi kok. Ha iya. Sapa orang ah? Kowe engko lak ngerti dhewe gandeng iki apa jenenge le ngandani lidah sinambung iki wis entek ming mentok nggo wong telu dadi kowe iki ra melu. Ya wis aku ra dicak ra masalah, aku ra ya weruh. Nek kaki anake sapa? Ha iya. Terus piye iki anane? Bocah kae diamping-ampingi. Ben ora mulang sarak pakartine to Le. Thank you.